alus ngono. Ayo, monggo, yo. Berdua sama Bu Sutianti. Asik. Asik. Ayo. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aja tekan doli karo selendangmu yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aku deyonggo katresnanmu selendang biru sing ono nang punyaku luntur tanpa warna bekas ning lampiku selendang biru sing ono ning pundakmu hilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku. Okay, are you ready? Aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aku deyonggo katresnanmu sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aja banyak galing karo selendangmu Selendang biru sing ono ning pundakmu luntur tanpa warna alhamdulillah ning pundakmu lampiku selendang biru sing ono ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku lanjut monggo Pak Basiji yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aku deyonggo katresnanmu yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang
selendang biru. Weh, nek Bu Sutianti itu